Esok-esok tangi turu, niat masak gawe wedang susu. Delok kompor mung bengong wae, tabung gase entera ono gantine. Mlaku-mlaku ning warung pojok, tak takoni jawab penggoto. Gase entek durung teko, lawang kampung wis padha nunggu. Ngantre dawa padha nggawa tabung, ana sing nunggu ana sing bengong. Sing penting aja nganti emosi, ngono kuwi mung gawemu metati. Oke gas, tapi ojo nganti ngegas. Gas LPG kok dadi langka, rakyate mung iso ngguyu wae. Oke gas, ngantre tekan awan panas. Sing penting tetep sabar wae, muga sesuk gase wis ono maneh. Tangga-tangga padha krita, gas ilang kaya bijul ganyeng nendangi. Ana sing bali nganggo kayu, kompor gas dadi kompor jaman biyen kuwi. Ibu-ibu padha sambah, masak mie wae kudu mikir aboh. Negara maju katae wong, tapi gas ilang kaya ditelan bolong. Yo wes lah urip ojo nesu, ngopi wae bareng tanggamu. Masak bareng nganggo pawon, guyu bareng dadi tontonan. Oke gas, tapi ojo nganti ngegas. Gas LPG kok dadi langka, rakyate mung iso ngguyu wae. Oke gas, ngantre tekan awan panas. Sing penting tetep sabar wae, muga sesuk gase wis ono maneh. Yen gas teka kabeh seneng, ibu-ibu langsung nyetrum kom